cari kembang lah. Kan subur kembangnya. Oh iya, ora gugah kon ngarep kok kawanan tak gugah sik lah. Ora digugah malah nesu-nesu kawanan. Gugah iki wis jam 09.00 apa ora? Pak. Tangi awan ngaret. Jam lagi. Jam 09.00 kalau pisan. Tangi kok kawanan. Jam. Ngaret nanti iki. Duh. Ya ampun. Ngaret nanti iki. Ora kabeh rasane. Ngaret nanti wis jam 09.00 ya ini. Apa-apa tuh niki. Sarapan. Jeruan opo, jeruan pitik apa jeruan besi opo. Kene. Yalah, rasane ora kabeh. Sarapan kayak ngarit kaya tunggu nggugah iki ya jam 09.00 gugah ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Pak. Ya ampun tuh. Ya mau keluar sarapan ora entuk karepmu iki piye to, Tun? Poso pertama lho. Iya, Tun. Jo malah. Yo lali aku. Lali. Poso pertama iso arep sarapan lho. Lali sak plengan to, Tun. Lah iki mau lho kowe ora aku. Poso pertama kok eling banget jam 09.00 to, Tun. Ya biasane kan ya bar sahur turu to. Ya tak. Lah iya mau kan bar sahur turu, tapi kudune kowe iki kamu ki mau ki ya jo jam 09.00 lho. Ya aku ya ora kelingan nek arep ngocori kembang mau kok cuman sarapan lho. Wis kudu sarapan kayak poso pertama kayak anu ya engko ndredeg lemes Wah, lemes apa? Sahur sak ban-ban kok. Weh, Tun ngarit Tun. Ya moh ta. Aku gak kuat lho nek mbok ngarit iki engko. Ya padha ae aku ya ora kuat tok. Poso pertama aku urung masake barang. Kamu kawanan lho. Alah jam 09.00 kawanan biasane tangi jam 12 kok. Jam 12 kan biasanya kan sarapan. Kayak ikan sik poso. Ya kan mau sahur. Lah anake wedhus e resapine rasa pakane itu. Kon poso yo Han. Ijo. Neng ae. Ben lah yo. Ya aku nek nganu sik poso pertama ya pangasik lemes dodol koyo tahun wingi kae lho. Ayo lemes. Mau wes dedek malah kelingan nek bulan poso. Wae Tun ngarit Tun. Alah moh. Engko sore-sorean lah Tun arep jam 6 iki lho. Arep sahur, arep buka kae lho Tun ngarite. Arep buka-buka kon ngarit. Alah, ndetak Tun aku gugah jam-jam 12 Tun.